Kadang sewu negara. Nggih. Iki wis kancake ladaning kraton Majapahit. Leres. Iki akeh para prajurit kang nyandhek lawan laku. Kula kanthi sumedha sawetara. Namung saken dawuh dalem. Nuwun sewu saderengipun Rasa. Jeneng kula tambuh kalih dika-nika mboten sarimbit. Irit sakipun Praja. Malah kapara ngancake suku wonten latan Majapahit. Estrinipun sinten kang kathah asma panjenengan? Anyar sami. Kula pun Hendra. Saking Indramayu. Hendra Baskara. Hendra Baskara kalebet nerpati wonten ing Indramayu. Ingkang sawiji Leman Seto Wati Kuningan kula. Ugi kalebet dipati wonten Kuningan. Ana niki nggih diperwanoaken kula Riya Permada. Warangga dalem negari Majapahit. Wah, meningaken teges kebeneran. Kula kepanggih kalih Warangka Praja wonten ing kraton Majapahit. Ning saderengipun kula nyuwun pangapunten. Sareng kula ngandhakake entuh kula Warangka dalem Majapahit. Tiwas karesak. Napa to sebab? Meningaken kula meng enggal larapi. Saged sapinanggih saking ngersa dalem sinuwun Prabu Brawijaya ing Majapahit. Panjenengan kedah marapaken wonten pendhapi agung Majapahit. Kula pengin ketemu kalih Sang Prabu Majapahit. Ajeng wonten perlu menapa? Yen to panjenengane sinuwun Brawijaya Majapahit niku pedasak mangke. Manikis dateng pawasanipun Gusti. Kula badhe ngelamar kalih putra putri Ratu Majapahit ingkang hakekasih Sekar Kenanga. Semanten kula. Kula ugi kepengin nglamar Sekar Kenanga Kinarya dados garwa kula wonten ing Kuningan. Dados panjenengan sarimbit satemah badhe nglamar kalih Kusuma Dewi Sekar Kenanga. Inggih. Atmojo dalem. Nggih. Mula monggo kula enggal panjenengan larapaken sapinanggih kalih Sang Prabu Brawijaya. Ning saderengipun kula aturi njega menapa entuk kaos pangandikan kalih panjenengan dalam sarimbit. Sebab menapa? Yen to Kusuma Dewi Sekar Kenanga menika dereng kersa winengku dening baik aku sanes panjenengan. Mergi menika daring pirsa. Sinten Hendra Baskara? Sapa Liman Seto iki? Kula ngertos yen to penyaing gegeripun dipati nyanggaguan pawasa wonten ing Indramayu napa dene wonten Kuningan. Nanging emanipun wedasak mangke punika kajibah dawuh pawasanipun Brawijaya Majapahit sok sinten mawon. Kabare lebet wonten Majapahit tandel dapur. Yo Komodo. Wis gedhe santiku. Bali ana ing Indramayu. Inantean Sekar Kenanga minangka dadi prameswari. Mula kanthi iki entuk munggahing pendopo Majapahit. Ora entuk ku bakal swara. Liman Seto lamun Sekar Kenanga ora ngulungke. Majapahit ndak kesangkrah bangki banjir entuk.
Jum. Kenapa? Mulut Jum bau. Bau apa? Bau apa? Bau apa? Mira dek. Bau apa? Siji loro telu. Yo. Wani maju. Tenan. Lawan aku le. Tenan. Sing gak wedeni apamu? Lah aku kok. Tembung. Kancaku aman. Aman, Cocok. Kowe aja bangga. Endi opo? Kowe aja seneng sing motor motor aman opo? Hei. Motor kancamu. Kowe pe iso banteng karo kancaku. Ya, Ning kancaku wis aman-aman. aman. Aman. Dasem ngono. Lah piye? Urang sithik dasem meletok. Asih iso. Delok iro. Kundat. Lawak. Sak dirpone lo. Aja. Anak nyamuk. Demam berdarah. Demam berdarah. Anak ledek. Seru apa? Kundat, apa Pak? Kowe wis tak takoni, Kundat. Yo. Kandhane, Bos. Piye? Kan kandhane tenan lho. Aku wis sigap lho, Bos. Sigap. Candak tangane. Langsung buat stres. Lah ki semisal tak eret. Tidak mesti ngono. Ya gak apa-apa, Bos. Sesuk ben FYP. Kan ngono. Ora ngono. Hei, FJP ra entuk dhuwit. Apa? Seneng kowe nek kaca modal iku. Kok iso ora entuk duit? Ora entuk. Mundur. Ya ini enggak apa. Dasem meletek dasem. Santai. Budal begitu. Orang apa tak adine dhewe wis ngeplak kok. Ye. Sama Pak ngono lho. Kamu gak apa-apa. Kamu gak apa-apa. Coba tangan sapa? Weh, kita tangan yang kene. Au. Mas, jadi. Loh,
yo iki. Goblok, kowe aja maju. Terus. Mundur. Dur. Iya. Woi. Woi, wah. Udah. Apa? Ora duwe. Awak dhewe kena gede ta? Ning duwe cara. Duwe cara. Ayo. Ketok ana musuhe ning ngarep ta? Ketok kono musuhe ning ngarep. Langsung cepruk. Kurang bener ta sak ning ngarep cepruk. Ora ngono carane. Iku nek kanggo musuhe. Aku iki kanca bos.
iki? Sawangan nggih. Sawangan. Kancare wong wis padha basa-basi. Pindho babakan pacin. Mula sangga kuwi. Ayo. Luwih becik sumingkir. Tinimbang Aku gelem sumingkir. Ya, Kalamun yen wis jenggelan dadi batang sirna depan gantara ning kapanjen. Piye? Aku lho apa? Hah? Musang-musang apa? Aku golek inspirasi, Bang. iki malah sauri. Ngomongnya piye sauri? Halo. Balene omong, Bang. Apa? Kowe arepanmu piye? Kalamun sekar kenongo ora mbok ulungke marang aku. Mojopait bakal tak gawe karang abang. Yen aku ora gelem, kowe bakal kepiye? Hah? Ana aku ora gelem. Maju kanthi leganing atimu. Sing maju kok. Wis. Oh setan panjenengane. Senajan delikmu ana sak lak-lakaning naga nanging ragamu ora iso wal sawa tanganku. Ora usah drap-drap ucap. Ene ora. Ora usah. Anak tak ngomong sik ora ngomong sik. Ngono, Bang. Hei Pawan, ora usah drap-drap ucap. Ya. Ora usah gede sembarmu. Ning papan kene. Mulai kowe kaujian. Ya. Yen pancen kowe watane satria. Ayo, entokake papan kene. Oh, Ora ana peperangan mati saka kepelaning tangan. Adu kawijayan. Ratya sawetara. Bakal kewirangan apa? papan kene. Bakal tak sembari. Sawangan. Sawangan ya.
Wow. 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 Wish. Ayo sa. Ayo men. Iki wae sapa Mas? Aja digondel. Iki wae sapa Mas? Aja digondeli. Iki wae sapa Mas? Aja digondeli. Iki wae sapa Mas? Aja digondel. Kok guyu mata mape caplak le men. Ya kandhani kok iso main terus iki ra Alah, sesuk belas. Sesuk didandani lho men ya. Iya, Sa. Men, Piye, Sa? iki awake dhewe iki nglipur ning desa ngendi ta men ning gone bapak sapa men? Iki mono ning desa Bangkok ngono lho, Sa. Desa Bangkok ya men ya. Iya, Sa. Iki ya kowe ngerti acarane bengi iki apa men? Lho. Ya jelas ra ngerti lho. Oh alah ya men aku kok kuweting aku kok kuweting ngono lah kuweting aku. Iki ngono mono acarane sunatan men. Sunatan saya. Nah acara sunatan ya kowe ndongakno. Aku ndongakno lho, Sa. Iya. Ya ngene wae ya men ya. Piye, Sa? Ya muga-muga wae sabubare nanggap ketoprak wis makuncara, bapak sing kagungan kersa, muga-muga wae tambah rejekine. Amin lho, Sa. Sing sunat didongakno ngono lho, Sa. Ya sing sunat yo tetep tak dongakno ta men tak dongakno ya men. Iya ndang dadi ngono lho, Sa. Ya muga-muga wae sing sunat engko dek ndang mari terus iso sekolah maneh ngono ta men ya. Iya ngono, Sa. Lah kowe gak dongakno men. Ah iku wis komplit kok, Sa. Kok komplit piye lho men. Ngene men ya. Piye, Sa? Salam perkenalan. Awake dhewe kan duwe ngon-ngon kae lho men. Iya, Sa. Ha iya. Ya ben do ngerti men. Piye gebyare wis makuncara men. Iki lho men ngon-ngonane men. Langsung ae, Sa, ditokno. Wis makuncara lho men iki men. Iya, Sa. Asik. Asik. Alah men penak ya men ya. Ya wis, Sa, ngene ditinggal mlebu ae, Sa Ayo, ya. ayo, Ayo, men, Sa, ayo, ayo, Sa. Wis mah.
karek loro. Hei, Karek loro iki piye? liyane demodar menawa. Lah iki Suno. Loh. Sopo iki, Bang? Sopo? Sopo mau? Kewan apa iki? Kewan alas. Bangsa apa mau? Balik pisan kas. Pisan. Kayak ngono. Iki ra tenan. Yo. Kau jiret. Pateni sesuk Wow. Kecekel pura. apa? Apa? Kita apa? Bupek wis sesuk ra mangkat ya. Ketak kete. Bos. Aku ngono dibudak. Dibudak sapa? Dibudak penunggu alas kene. Endi? Alas timbian. Kene iki ra ana alas. Lo kleru yo. Lah kok kleru iku? Ono apa? Wisata. Lu asli bisa apa? Bojati. Sing mbok karep ora apa? Hah? Mbok karep ora apa? Aku yo ora arep kepiye-piye. Lah pe apa? Saiki ngene ae. Ngene piye? Kowe nang kene kan isih wong telu. Ya. Sampe gari dhewe. Iya. Saiki ngene ae, ayo, Dok. Coba, Aman, Dok. Dok, damai. Laris batin. Laris batin. Oh iya laris batin. Laris batin, Ro. Ape ra ono? Omong ra iso. Katamu. Ra iso. Aku ning kene iki kesel. Kowe kesel. Kesel. Yen kesel kowe turu. Kacaku tak jake turu. Tak jak turu. Kowe sing Aku nunggoni. tak nunggu kene. Yo. Ngalahi. Tiba mati. Hah? Tiba mati lo ngalahi. Lambe. Awane merinding, Bos. Iki jane ngombe-ngombe kopi ya seger kok. Ya ono apa, Ek? Apa lek ten? Wong lagi sedih lah paling lu bisa tenan. Ora iso. Kowe go bola. Ora iso. Kowe ide mau mangan semalam. Paling ketutan kowe iku. Ketutan iki kebejati. Nek kebejati Siap gerak. Balik kanan gerak. Alah, wabah. Kanan kok rene lho. Siap gerak. Balik kanan gerak. Ya bos. Wes, pendek. Pendek wes to. Balik. Balik. ya balik. Ora ngono. Sender bola kuwi wong jiwat iki. Langsung. Candra. Tali gocine. Sundel bola kena setruk di sana. Lagi main telok dino kena setruk. Syarat teh dibenakno. Piye ana, Mas? Piye ana? Red. Diurus. Piye ana? Piye ana? Sundel bola kena setruk. Trong. Aja mlayu iki diurus. Mak kecet. Trong. Red. Iki piye?
Iki malah nembus iki. Iki sik belok kejet-kejet ae. Kejet-kejet ae iki belok sik. Ora ngono. Maine bangkok setane nyalek kabeh. Ora ngene gini-gini. Tet kok sik kejet-kejet ora. Gak ngono. Suarane ngarep. Jastro ndi? Kok Jastro ning guri iku? Jastro. Sik, lah. Apa? Roe. Aku mati. Ngosek tau uruse. Ngosek. Ketu. Iki malam pe dedok aku. Lagi suwek. Lagi suwek. Salah. Gerak Ismail. Berlah. Balani balida balani balani balani. Woi saya kasih balani. Balani kalau kita jawab. Lagi juga nanya jawab balani. Balani. Udah mati wae kok jangan udah mati. Malah tak terus tok. Sudah dikisah plenak kok lucu. Maju. Aku sana. Tak. Iki ngene. Piye? Iki ning alam kono tetep ana DJ ana. Ora ana DJ. Setelo DJ. Yo. 1 2 3. Kita musik banter ae. Ayo, anono babane lah, Bos. Baleni. 1 2 3 musik. Wah, nah, ya itu lah. Jangan kira sampai tadi aku udah juga. Aku tak mau cucu guyu. Kenapa dah? Kenapa? Sampai tunggu ana setan. La ilaha illallah. Ora sing bento iki lanang. Ya sapa? Ora ana setan kok ditakbiri yo. Oh, lah lho, berapa ngawur. Ayo lho. Saiki kepiye? Oke.
bojo jangan kaya Santolaya yen ngono kowe kepratot blodhok Santolaya tumandang makarya kapriye padha rasa numprae nyepati Santolaya papriye bakti tandang gawe Wisma Kuncoro